mandhapuing cariyos katindakaken dening Raka Mas Andi Prastyo. Adegan sepisanan nggambaraken wonten ing gedung pusaka negari Mamenang Prabu Sri Adi Jayabaya katindakaken dening Raka Mas Diono. Pangeran Jaya Amijoyo katindakaken dening Dimas Bagus Adik Prastya. Pangeran Astrawara katindakaken dening Raka Mas Bagus Iskandar. Para prajurit katindakaken seniman-seniman bagus ketoprak Tepos Kuntoro. Gugur es dawet Alas Mangleng suket ireng Rempak Boyo katindakaken dening Ki Winadi.